Alhamdulillah, ma shaghal huda wa haba, wa ma takallama jidhan fil hasha tara. وحين من زاه بدر لا غشاء له تورق الصبح في كفي وانتصابا بسم الله الرحمن الرحيم di wakot kudamnal asbab telu cirulu wa ammat tafsir nomor norwira nomor bolong gulang itu ini lah pokok no nomor lima panai susah lu na kalau nak telu nak ini lapor kali ini ya Senin Selasa keliru juga lapor kok susah lu ya keliru Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala inna Allah ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihil mursalin. Wa qala lan ngendika sapa? Lali cah wis dawa sapa sing ngomong iki? Innallaha sak temene Gusti Allah Taala iku amara mrintahno sapa Allah. Al mukminin ing wong-wong mukmin kabeh. Bima kelawan barang amara kang mrintahno sapa Allah bi kelawan ma. Al mursalin ing para utusan-utusan kabeh. Delok rujuk apa lang ngarepe. Gusti Allah merintahno wong-wong mukmin padha karo Gusti Allah merintahno marang para utusan-utusane padha ae. Pakwala moko ngendika sapa Allah ya ayyuhalladzina amanu ulu min thayyibati ma razaqnakum eling-eling wong akeh kang padha iman marang Allah kulu mangano sira kabeh minto yibati ma songko halal halale panganan rozak nakang paring rezeki sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh menungso mbok iya sampean kabeh mangano panganan-panganan sing halal thayyibat gak makna halal tok lho ya bervitamin thayyibat kan bagus maknane ana diartene nek mangan iku mbok ya mangan sing bervitamin sing mangan sing manfaati kanggo sampean kabeh thayyibat artine akeh lho bukan makna halal nek cara kene ya apa sing cocok ana Jawa mangane sego panganan sing gak cocok ya ditinggal no mergo vitamine gak padha karo kebutuhane sampeyan kudu iso ngarteni min thayyibati ma ruzaqnakum kudu tuwa iso diarteni sak trek gandeng sampeyan bagian ngarteni kulu min thayyibati ini wong sing anu halal halal itu bukan halal iku masalah iku ya bener halal tapi sing vitamin ini cocok. Fasa'alan Nabi
Monggo takon sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. An asli syai'i sanggo asaling suwiji-wiji. Wa asli-asli lan asale-asaling syai'. Laka dua-dua tamai anil. Panganannya asale toko apa? Toko sego, sego toko apa? Toko beras wis seluruh. Ojo dua muda mbulet. Iku contohnya ngono mau. So menopo sama nyeritakno masalah-masalah. Ojo jeru-jeru muda mbulet. Kasih tak putus tambah gegeran. Ojo Irak-Iran lah, tambah geger gak karuan. Dan ini kita sahun kutuiso asli syai'i wa asli aslihi. Kuti tafsir sing tuwo yuk sama masalah panganan lan sapi tuti. Walam yazid lan ora nambahi sapa kanjeng Nabi di annama karena sak temene ma ya pitakon-pitakon yang ada yang ada salah waro adarika sangkang sakmuri ini mengkono-mengkono asli-aslihi ibu yang tak agar angil apa ma takon asal itu kok apa aduh itu kondi mangan apa sego kok apa itu beras-beras itu kondi oh sawah senang terus apa ya gak ada gigi ambil nah ini kabeh hukum sama nek kapan wis noto ngono carane ojo nemen-nemen kejerun mundak gak situ wasanu bayin bahkan rangno ingsun fi kitabil halal wal haram ing dalam kitab halal haram dijelentrehno masalah halal lan haram ojo dijeruk-jerukno iku ceritane gampangane kalau saya kemangan roti, roti itu kan di toko Surabaya kayak kainan Cina ya wis. Jadi jeruk-jeruk no kata erosi itu di pangan ya. Senajan itu kecampuran minyak babi. Tapi lo nok kono, jadi kan gak jelas. Masanu bayi nu, fi kitabil halal haram mau diawuju biaya soal sasarane wajib ikilah takon sama kudu takon sing wajib apa ya wis apa ini untuk sego-sego atau beras ya wis jadi jeruk-jeruk no fa'inka nalamun ono kanjo Nabi sallallahu alaihi wasallam ikulang asal orang takon kanjo Nabi angku lima sungguh sekabing barang yuh marukan dinko apa ma ilai marang kanya Nabi yang Nabi tiga iwong panganan setelah dipangan dipangan baru takon mendetil yang ini kita pedoman sampean sama masalah noto masalah hukum agomo ojo keterlaluan mudah membingungkan bingung karpi dewi ini wali songo lah, wali songo paling sukses itu ini bukti nyoto saya kita di Indonesia Islam terbanyak di dunia itu saya noto bian wali songo wa in nama wajibu ayam pedang utai kang wajib iku ayah zuro yang teningali atajiru sepuang kang dagang ilamane maring wong ilaman maring wong yu amiru kang hubungan sopo andur tadi aman sopo tajir yu ingman ya sampan hubungan dagang delok disik wong yang jujur apa gak saya gegeran ono no hidul gitu ya perkara apa? Perkara gak jujur akibatnya geger karena sesuai njaluk rene putusane tapi gak jujur itu piye ta akibatnya jadi eker-ekeran Fakullu mansubin ila zulmin
utang sekabeh kang den bangsakno ilang zulme naringani ngoyo pokoknya ini ono wong ngani ngoyo au khianatin uto khianat mbujuan karo saiki ngono au syarikatan dan nyolongan nek kapan ono wong kok lho wong iku ngani ngoyo wong iku mbujuan wong iku nyolongan ya ne mansub au riba uto riba barang iku riba piye fala yu amil ojo hubungan siro hubungan kerja lo hu ing man mansubin ila zulmin mana kena mansub ya kena ustaz pokoknya ojo hubungan kerja karo wong sing ngani ngoyo mbujuan nyolongan senengin wal-wal kedua dicidani temenan senajan batine akeh aja parek-parek karo wong ngene iku mundak dadi mala petaka. Wakadzalan yuga mengkono-mengkono mengkono-mengkono nita zulmen hinanat ya. Al ajrat utahi piro-piro tentara-tentara biyen aja. Hubungan kerja ambek tentara ambek polisi hati-hati nang-nang di wis pokok njaluk bener dhewe kabeh disalahno nang kene sapal kabeh no muko dhewe kuwasa wong jalamalan wong kang ngani ngoyo hubungan kerja ambek wong sing ngani ngoyo lho iki pape bab kerja yu la yu amilhum la yu amil ojo hubungan sopo atajir ya hum ing ajenat ulama albat tata babar pisan ya sama dagang ojo hubungan kerjasama karo lo wong sing ngalingoyo wong sing bujuan wala yu amil ashabahum bahkan ojo hubungan sapa atajir ashabah yang kanca-kanca ni zulama ajnat zulama wa awanahum lan piro-piro padha wae ja asame awan rewang-rewange ajnat zulama bahkan ojo nganti hubungan karo kancane rewange wong sing mbujukan wis kenek perkara ya undang-undang ditaini lho wong Indonesia ya undang-undang ditutulnya sesewu 500 tahun yang lalu ojo hubungan kerja karo wong sing ngani ngoyo gak kenek dipercaya bahkan golongan-golongan wong ngani ngoyo gak kenek dipercaya ojo dijak hubungan mundak kenek malapetaka li'annahu mu'inun li'annahu karena sak temene mu'inun bidzalika ala zulmi li'annahu karena sak temene at-tajir ya mu'inun iku nulungi bidzalika lantaran mu'amalah bidzalika ail mu'amalah ala zulmi yang atasnya ngani ngoyo sama nih kapan hubungan kerja karo ngani ngoyo sama dadi bolone wis kono terang-terang lho termasuk ngani ngoyo hati-hati minuman-minuman keras saya kere-keran pil koplo saya kere-keran bendino no Sumatera bahkan pondok bareng ono sing terlibat memalukan pondok kualat dengan mau ono pondok ke pil koplo kan kebuangan pakai nama pondok ya. Ditutup-tutupan lah gampang ini waktu kianan dan cerita no. Anro julen sungguh wong lanang anau tawala imarota sur anau saat temani rojul saat temani rojul utawala imarota surin di sugerin minasur ya tawala iku
noto nwe ya, nanggulangi noto ngatur kene. Saworojul imarota surin, ing bangun surin, disugrin minasur, surin, ing pager, pager. Disugrin minasur, disugrin kanggo macam benteng makna asli ya, benteng songo piro-piro benteng. Niki kan membingungkan. Menangani masalah pager-pagere benteng. Benteng kan biyen saiki gak ono. Kala ngucap sapa rajulin. Falaku afi nafsi mongko tumibo ana ing atiku min zalika sanga mengkono-mengkono tawalama. Saya ana pas wiji-wiji. Aku nangani mbangun benteng-benteng kerajaan. Matiku kok gak enak, iki kanggo alat perang gak piturute. Wa ing kana senajan ana zalikal amal apa mengkono-mengkono kelakuan. Iku minal khairat setengah saking kebagusan-kebagusan. Senajan iku apik. Tapi ini urusan masalah politik ada wis-wis bulet-bulet. Ini sapal kabeh. Dan hati-hati sama jadi ketua partai politik, partai politik. Roto-roto mek nyalano, nyalano, nyalano. Njigal konco, njigal konco ya iku lakone. Tapi aku dono mergo kepeksa. Almin faro idil Islam balik songkok kewajiban kewajiban orang Islam mau Islam kan kudu duwe benteng jorobian tapi nangani benteng ini pada orang Islam lah kudu duwe bang lah nangani bang aduh mbulet gak karu-karuan walakin tapi kanal amir ono sopo pimpinan Allah ditawala kang nguasani sopa amir nguasani fi makhilatihi ing dalem pemerintahane ya pemerintahane amir iku minal zolah mas dah saya ngani ngoyo makhilat saya dimaknani macem-macem loh tapi kaya apa wong pimpinane ngani ngoyo komandane ngani ngoyo lho nek kapan kaya ngono sampean gak iso nek gak melok ngani ngoyo lha kene iki pirang-pirang ya ana negara yo soalnya apa nek gak ngani ngoyo bangkrut nek gak korupsi bangkrut dadi korupsi kaya-kaya wajib kang ngono-ngono mau soalnya apa gak cucuk bayarane karo kebutuhane jek cucuk kepeksa korupsi nah ini kena Indonesia mulai petinggi sampai menteri rata-rata begitu wis tak saiki petinggi we kalian jaga no bayaran gak cukup dipangan bangkrut bangkrut ya kepeksa kudu korupsi no bantuan 50 juta ditulis 40 juta sing 10 melebusak wala mendiko sopo rajul ya fasa altu mau ketakon ingsun ing Mbah Sufyan As-Sauri guru tareka jaman biyen maka lang mendiko Mbah Sufyan lah takon ojo ono siro aunani ku nulungi lahu maring ulamamu ala kolile ngatasi urusan setitik wala kasin orang urusan akeh wis aja melok-melok nek urusan korupsi jangan ikut campur kecil maupun akeh mundak dadi molo petoko tapi kadang-kadang sik
dipikir mana? Anek gak aku sing ngurusi, ya korupsine mana 90%. Nek aku mek 90%, iku sak dihitung-hitung mana? Api e kaya apa? Dan tugas ini aku sampean sing noto. Iku mau kandani, soalnya agak banget saiki barang haram nek gak dilakoni. Ya bangkrut contohnya kaya bank, bank itu haram lho. Lho asline, tapi kudu ana bank. Foto itu haram, tapi kudu ana foto. Nek ana gak ana KTP lah ora gampangane. Ini tugas sampean wis ngerubah hukum haram zaman Kanjeng Nabi iso dadi halal zaman saiki. Tugas sampean sing noto, syarat sing noto kudu pinter ngaji. Ini gak pinter aja mudah membingungkan. Begitu gampangane. Ya. Fakul tu mongko ngucap sapa ingsun. Hada ayadal amal. Apa ya? Utahi kala amal iku suwarun min sabilillah pager. Ing dalam bilani agamane Allah lil muslimin kedhe wong Islam kabeh. Lho niki bangunane kanggone wong Islam. Kaya ngarap dalan, fakola muka ngendika sapa Sofyan, naam iya. Walakin tapi aku lu ma uta sidik-sidik ing barang. Yang tukhulu kang mlebu apa ma alaika marang sira. Iku antukhib bayan ta seneng sapa serba ka aum. Ing tetepi. Bako aum ing tetepi. Di cah atur cu ini zulamah zulamah liwafuka supaya maringaken sapa zulamah ka ing sira anjiro ka ing bayaran sira soale sampeyan ngerti. Nek pimpinan-pimpinan itu wong sing korupsi kabeh. Saman kah dadi pegawai ini butuh dibayari. Iya. Dibayar itu kan di teko hasil korupsi. Dadi yo sik angel kene mau nek disambung-sambung. Tapi mana taja nek gak korupsi gak mlaku donyane. Iku sing angel kanggo sampean. Ojo adil keras kaya nek ono sedawi lawas. Haram-haram buyar dan haram-haram memang. Ini ruwali songo, songo rubah Hindu Buddha dari Islam tanpa geger gendroyono. Cukupnya Mekah melebu Islam kok kalah perang. Ikulah. Jawa paling sukses no Jawa ini perubahan saat Hindu Buddha 100% meh dari Islam tanpa gegeran. Iku no Indonesia, aku ditiru. Lah tugas yang sampean kabeh sing iso nata Indonesia iki kaya apa carane cek fit dunya hasana wa fil akhirati hasana fataku namung ana sapa sira kat ahbab ta teman-teman seneng sira bako aman yang tetepe wong ya pimpinan-pimpinan mau ya sikak maksiat sapa man Allah ing Gusti Allah. Lali pimpinan sampean iku wong korupsi gak karuan, nah sampean seleng dadi anak buah e. Berarti sampean bantu ning wong korupsi, hati-hati. Kaya ngene mau. Iki balik mana lho, sak diselidiki kaya apa ubengane. Waktu jaan teman-teman teko fil khabar dalam siji ning hadis. No siji ning hadis ana cerita ngene. Man da'a li zulmin bil baqa faqad ahabba ayyu sallallahu fi adi. Manuta sabana da'a kendunga noman li zulmin mare wong kang ngani ngoyo. Bil baqa kelawan tetep urip. Nek ana wong ngani ngoyo, pimpinan korupsi-korupsi dadi camat bupati, gubernur sama donga anu muga-muga selamat, muga-muga selamat. Padahal itu orang beli dengan korupsi yang sama dengan anak muka-muka selamat. Bagaimana fakot akhabah muka teman-teman seneng sopaman. Ayuk so iya dan maksiati sopa Allah.
fi ardi dalam bumi ini Gusti Allah. Lho, berarti sampean seneng. Apa pimpinan sing maksiat ana ing bumi ini Gusti Allah. Buktine sampean dongakno. Selamat ya, sedongakno apa? Dongakno muga-muga waras nakale. Nah, iso ta diwolak-walik nang sampean ndonga, katon sampean kudu pinter ndonga lho. Ndonga nang nggone jamaah masjid, mbek langgar, mbek madrasah gak podo. Mane karek ndonga nang nggone kumpulan nang kecamatan. Nang kabupaten ndongane kudu iso nata sampean. Wa fil hadis lan dalam siji ne hadis innallaha sa'ata meneh Gusti Allah. Iku layak hidup ila mutihal fasik lan iku makna ndek ya layak itu ay layak hidup ne innallaha iku layak hidup ngono ngene akeh lho langen iki layak hidup iku muring-muring banget sapa Allah. Ia mutihkan alikannya dan lem-lem al-fasiku sopong nakal Gusti Allah kia keduga muring-muring banget nalikannya wong nakal di lem-lem. Hati-hati layak itu ay layak itu. Wah ini ada wong korupsi lah di dunia no. Kaya apa Gusti Allah muring-muring wong nakal aja di dunia no. Wa fi hadisin akhir dalam sisine hadis kang liya man akrama fasikun faqad aana ala hadil islam man utawa saben aan akrama iku mulya no man fasikune wong nakal-nakal ayo nek ana korupsi-korupsi la kok sampean mulya no hormat gerak faqad aana moga teman-teman mitulungi sapa man ala hadib mil islam yang atasnya ngerusak agama islam kita yang anggil ini sama bagian dungu kalau nakal-nakal korupsi beling lah kok sama dunga no selamat waduh bodoh mengejur islam sampe dunga no apa dunga no cik waras nakal ya wadaholala melebus sapa Sulaiman sapa Sufyan alal mahdi yang atas imam mahdi mahdi termasuk presiden bian basofan asauri sowan dengan imam mahdi presiden zaman sa'usya Sayyidina Ali wabiyadilani kona yang tangane tangane mahdi durojun abiyat utawi kertas kang putih Imam Mahdi rojo ya presiden Imam Mahdi nggawa kertas putih Mbah Sofyan kiyaine jaman iku sowan faqala monggo ngucap sapa Imam Mahdi ya Sofyan ya Mbah Sofyan lho keliru ya wa biati ana tangane Mbah Sofyan ya wa biati Mbah Sofyan Durojo Abiyat Mbah Sofyan Sauri sowan Presiden Imam Mahdi Mbah Sofyan gawa kertas Fako namang kau ngucap sopa Mahdi Ya Sofyan oh Mbah Sofyan Akti maring no samani ingkulo adua tak ing kertas Hatta aktu bayang nulis sopa iso kertas si suka no kulo no pomba Biyan si angel kertas ya. Kau tak nulis nopo-nopo temeriku. Fakola mongko ngendiko so Mbah Sofyan Sauri akhbir nyerita no sironi ingin sun. Aya sayin ing dindining suwiji-wiji tak tuk nulis sopo siro. Cerita no si apa nulis opo aku juga nulis haram aku sing kena perkorong kertas ya baikku. Fa'inka nalamun ono apa syai'in iku hakon barang apik barang tepak, barang bener atau itu muka paring ingsun ka ing sira nek kapan sing apik sampean tulis itu tepak silakan takai kertas sampean tulis sampe ngono biyen itu
Ba'dul umara min ba'dil ulama al-mahbusin indahu. Watolaba lan nyuprin jaluk ba'dul umara sapa setengah yang biro-biro amir-amir biro-biro rojo-rojo kene mimbadir ulama sama setengah ulama al-mahbusin kang dintahan kabeh indah ono sandinge ba'dul umara wis pak bupati jaluk renggone pengurus NU sing ditahan ikino kemana mau perkara pokok ditahan jaluk ayuna wilahu tinan liyaknya pihil kitab ayuna wilah yang tomaringaken sama ba'dul ba'dul ulama huing ba'dul umaro tinan yang lemah lempung ya liyaktima pihil kitab liyaktima supaya apa cah lempung ditempel nono kertas ya pak nono ngecap ya kena oh pak seperti anu yo kimpi enak dia pak nih liyakti mampir kitab supaya di mana surabaya lempung sing wis dadi kaya cetakan ngono liyakti mampir kitab supaya nyetempel ngono ya nyetempel sapa mbak Dul Umaro bi kelawan ten alkitab ing surat wis ono yaiku kiai sowan ring sijining bupati njaluk supaya aku jikono iku apa sing ngetak-nyetak ge ngecap-ngecap stempel jikono stempel iku Pak Yai faqala moko ngecap sapa ba'dul ulama nawilinil kitab nyerahno sira kenyuduhno sira ni ingsun alkitab ing kitab pilih tapi nyetempel apa aku delono sik jangan ngetempel barang sing gak karuan aku nek perkara awalan ing dalam kawitane hatta anjur sing ngeningali ingsun mak ing barang fika ing dalam kitab sik sing distempel iku apa lemah kunci kok no stempel ya, gua jangan-jangan nyetempel barang sing haram. Ini sampai kau yang ini lah. Lo mau soca sampean, ono pak camat ngongkon saja kok no kau stempel, si kau tidak isi si nyetempel apa no? Gua jangan-jangan nyetempel haram ya. Yang ini kalau disiplin, kau yang ini angel banget. Fahakadha kaya mengkono-mengkono kelakuan ya kanu yahtarizun kanu ono sopa ulama yuk yahtarizuna beronjoko sopa ulama anmu awa nanti dolama sungun nulungi penganiayaan begini gitu ini kapan ono nganingo ojo saman ikut-ikutan awalnya keurusan partai hati-hati lo partai kroto-roto walut dilabur uli ini gak mujuknya kalah ikilah sampean tugasnya bukan noto partai noto pendidikan se-Indonesia partai se-Karpi nanti sing kira-kira manfaatnya untuk pendidikan yaitu sing direwangi sing ngerepoti ojo ini sekali aku roh dewe biyen jaman Pak Arto
urat karit NU gara-gara apa? Ya gara-gara partai. Sing salah sampai NU ne. Lapo ngurusi partai sampai koyo ngono. PKB, P3, P apa maneh sampai dikebuki babinsa sampai elek. Itu namanya kebodohan. Lah aku pengalaman, aku menangi rodeh mataku. Ini ku. Tujuannya apa ya? Satu dua orang kepengen jadi presiden ngurbak wong NU sak Indonesia. Ini kita ke pedoman sampai jadi pondok gede. Ini itu. Fayam bali, apa ini saya bali? Fayam bali, moko sayukjo. Apa ya setani payah untuk ngeduhono? Ngeduhono haing zolamah. Kenapa kok zolamah? I'anah. Haing i'anah. Sopo zawudin wongkang pinter agomo. Malah jatuh selagi nemoni sopo zawudin ilaihi maring ail izdinabe ayat jutani bayo sabilan ing dalan yang gue sampean kabeh ojo parek-parek lah nulungi ringgone ke penganiayaan corobian partai gak karuan itu sampe ngurbak no rakyat gak karu-karuan kepimpinan dur oyoan partai. Wabil jumlati pokoke wayam bagi muka sayuk jawa ayang kosima ayang kosima nas indahu ilaman ingin to kebagi-bagi an nasu sopa menungso menungso indahu ilaman ngono sandi balik munggah mana ya rujun jopo ai tajir pedagang ilaman maring wong yu amilu kang ora yu amilu kang bisa kerja sopeman waman lan wong layu amilu kang ora bisa kerja sopeman. Iki urusan perdagangan ya. Dadi kudu dibagi-bagi iki iso kerja, iki gak iso kerja. Wong gak iso kerja di ngon dagang ring luar negeri bangkrut. Niki tugasen negara sama nek nonton negara tentang urusan bisnis penggawean-penggawean. Sama kudu nonton sapa ya sing iso nonton penggawean iki. Aja sing ngamangi duit. Nek kira-kira gak iso nonton penggawean, gak usah didadekno pegawai penggawean. Ya urusan penggawean. Apa mana biyen, aku sak menangi lho cah biyen mboyo jamane tahun 60-an. Biyen niku nek gak PKI gak iso dadi guru SD. Aku sapal banget ya. Dadi rata-rata guru SD sak Indonesia PKI kabeh nek gak PKI. Gak oleh dadi guru SD. Lah keluarga aku akeh nak tunggul. Dan ini aku lebih ini aku kadung Bung Karno dikuasai PKI zaman kaya ngono itu untung ada Gestapo gak ada Gestapo habis pondok habis madrasah habis wong Islam apa itu sembelih kabar PKI selamat Gusti Allah turun tangan nopo ngedono malaikat tugas tuh kau nyembelih PKI kabar nyembelih PKI malaikat aku apal kabar cuma jatuh nopo ini pajung kodok itu PKI lum mati kape pirang-pirang atus yang udah masih tau itu saya ada hubungan keluarga mbak gini aku disembelih ngurin ini gini ngurin ngarepi gak pedut saya nyembelih siapa? Jari ini wong banser dulu ada banser ya iya aku nyembelih malaikat aku sama nyelidiki kaya ngono contoh namanya kidule panceng saat desa itu iya entek mati kape sing lanang jare sembelih wong pangkah gak ya tak seleksi wong pangkah gak ana nyembelih rono sembelih malaikat
Jadi sing turun tangan nyemblai PKIB ini ke malaikat nyepo dadi menungso sampai Bengawan Solo gak katok banyune tumpuk-tumpuk PKIB sing nyemblai sapa gak jelas. Dong ini gilo sampean kudu tang apa kan tanggung jawab sampai kaya ngono turun tangan para malaikat mbelani sampean. Ayo nang ngaji sing nyereng ceplonga blongo wae ngaji sampean cek pinter nang iso iso dadi kiai sing noto Indonesia. Begitulah gampangane. Nilang mau wabil jumlati yuk bayam bagi apa nih yuk hilang yuk itu ngongsor sulas wal yakun man yu'amilu akulla mimman la yu'amilu ya wal yakun man yu'amilu kertas ilang ya bunggara berarti bola-bola ilang kertas tebing melayu ringgi kok ilang ini kayak apa ini gunjang-gunjang gara-gara kertas ilang lho sopo sinyolong ya kertas akhirnya ini nane ilang katanya aku muntang mantik gue mau saya mut-mutan kan kanggo duit bingung aja gara-gara kertasnya hilang ini dilihat mana gak nemok namanya melayu rendi matanya gak patek kato lo yang ini pinter lo yang ini lo malah penak nih ono ini amplop nih. Sumbangan wali santri ono duit ya ya ono ini wal yakun man yu'amilu akolla mimman la yu'amilu ya becik ono man sapa wong yu'amilu kang hubungan sapa at-tajir rujuk tajir kabeh ya hu ing man akolla iku sithik mimman timbang wong la yu'amilu kang ora hubungan at-tajir hu ing man fi hadza zaman ing dalam iki lamongso ya tilo jaman saiki wong sing jujur kok angel wong sing kena dijak hubungan kok angel sing akeh gak iso dijak hubungan malah bujukan iku urusan-urusan kerja kala ba'duhum mendika sapa setengah ulama ata ala nas zamanun kana rajul ata nekani ala nasi ngatasi poro menungso zamanan apa mungso karena ono arrojulu sopo ngelanang ya widok itu yang tukul melebu sopo rojul asu kok yang pasar ya zaman saiki loh ya wong-wong budar yang pasar wong yang kulang podong olan ngucap sopo rojul manutai sabani wong tarawunali an u'amir minan nas manuta sapane wong kok tanda gak penak ya omati ya ya bisa karepil aja kang ningali sapa man li maring ingsun an uamila ing yen hubungan ingsun minan nas sapa menungso sapa yo sing kena tak jak hubungan kerja iki ayo kula moko den ucapno lahu maring rajulna amil hubungan no sampean man ing wong sik takang karesan wong monggo sedaya kena dipercaya sak karepe sampean niku biyen ya nok pasar tapi kak saiki suma atamu kare-kare nekani sapa
zaman ana pemongso, zaman saiki seja. Zaman akhir zaman kang liya. Kanu ngucap sapa? Sapa-sapa ya? Dirujuk ya. Mas kanu yakuluna amil mansita ila fulan. Zaman akhir kanu ana sapa nas ya, gak ana rujuke ya. Ya kula ngucap sapa nas menungso ngomong. Amil mansita hubungan nomor gawe sira man e wong sita kang karep sira. Ila fulan kejaba fulan wa fulan lan fulan zaman kapan. Iki digawe perbandingan. Monggo hubungan kerja tan mriki kejaba iko bujukan lan iku bujukan. Sisi mana saiki sumaatamu kare-kare teko zaman ono pemungsa akhir kang liyo fakara mongko ono apa kelakuan ya yukolo deno capno latu amil ojo hubungan zaman ahadani wong suici ila fulan wafra kejopo fulan lan fulan us ojo zaman hubungan kerja karo wong pasar kejopo iku lan iku ya. Ya ini kalau lakoni kedadian undang-undang ini sejiti so seji coro gak bodoh ya sampai kelas sekolah pendidikan pondok sampai turuti ini kalau sekolah yang diulangi umum tok agama gak diulang no ono sing agama tok umum gak diulang no nah saya kini apa mondok kau apa ini so kaya pondok Sunan Derajat ya diulangi umum ya diulangi agama ditoto ben mari subuh kene pendelik-pendelikan ya kepala ini guru ini ono ta sing gak tepak ono sing kurang tepak menangani kene penguasane aku izin apa jari aku liane pondok penguasane limo nempi itu oyo-oyoan duit kene sing bangun duitku sama karek masih pondok dia sing bangun santri kiai ini karya rokokan niku pirang-pirang nih mau wis wangsalan kuatir sapa ingsun ayati yang tak teko zamanun opo mongso ya habu kang sirno opo hada aidon hada ikilah disimpin nama apa zaman waktu amin ah kata ilah fulana setiru jenroja ilah fulanan wa fulanan apa ya jangan-jangan saiki nawis kar ono sing jujur sama sekali yang ini kilo waka anau koyo koyo kot kanan lagi koyo koyo kelakuan ya ikut kana teman-teman ono alawi kana alawi opo kana yah daru ayakuna ono sopo benar opo wakana ikut kana alawi sopo sopof ya ilah fulan kana yang baru sopof fulan ya kana kang ono sopof wong yang baru ku khawatir wong ayahku na yang tak ono benak dah cahiku waka hayo naik waka naukot kana aladi kana yang baru ayahku na kata pasah kot kanan teman-teman Allah di opo kelakuan ya kang anak kang ono sopo fulan kena uang kena sopo uang yang dari kuat di uang ayah aku na yang tot kedatian opo nih opo Allah di mau jangan-jangan saya kena kedatian temenan kedatian opo cah badan kang ono sing kena dipercaya sama sekali
buyar gak karu-karuan. Niku kasarane ngomong. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sampe buyar kabeh gak ana wong sing kena dipercaya. Terus kaya apa? Nah, sing kepedoman undang-undang dunia, wong korupsi terbanyak di dunia nomor loro iku Indonesia. Indonesia nomor loro lho sak Indonesia dunia korupsi ne. Aku sing ngandani bapak-bapak ndhuwur kono iku. Ora intel-intel iku. Soalnya apa Indonesia ini gak korupsi, gak cukup dipangan bayarannya. Bayarannya pegawai negeri Malaysia itu 4 kali lipat lebih dari bayarannya pegawai negeri Indonesia. Tadi ke Malaysia. Nah terus kaya apa tugas sampeyan sing noto Indonesia iki sapa maneh gak sampeyannya? Itu-itu saat durung S2 ojo leren yo, ojo laki yo, lanang-lanang. Saat itu S3 aja rabi ya. Tapi sapa maneh aja kudu rabi. Iki rabi pirang-pirang karyawan. Lima papat ya. Durung oleh S rabi. S pondok bae aja S Surabaya ya. Surabaya gak iso ngaji, S pondok pinter ngaji. Ditoto kabeh sampai selesai aku gas ku membangun gedung-gedung. Lho sing madungulon wis mari. Ha dinggoni. Sopo kono sing apik ditata tugas karyawan melok ngrewangi. Mar tak mbangun sing kidule diadepno ngalor cek kaya swarga. Nang ngono ta ya. Asabi uta nomor 7. Yang bayi sayogjo opa ayuro kita ya, yang teniti-niti sapa wong nyeleksi niti-niti. Jami ama jari mu amati yang sekabiani lumakune biro-biro penggawian-penggawiane wong mu amali penggawian wajah gampangane saya disuk bakal mergawi kabe lo jah diteliti wis tepak ta mergawi kingunan sek haram itu diteliti temenan ma'awahi jen mimu amilihi satane salah siji mimu amilihi sangka hubungan-hubungan kerjane wong mau sapa sing sampean percaya ini duwe ca wong tak percaya nata gunung ya ben kasore tak takoni piye kaya apa ceritane untuk pajeke piro kurang piro pajeke kelarangan ya gak mau pangkat fa innahu murok wa muhas baik nao sak temene dirujuk isim benais wong wajah ya. Murok ibun kondaliti wa muhasibun lan podo maknanya ya lan niti-niti ini pegawai-pegawai ini ditoto, diteliti, wis jujur tak pegawai ku sama ini okay. Tapi bab mergawi yang di pondok bayi lewis jujur ta pengurus-pengurus pondok iki jangan-jangan tak ibitik wah belai ya ini gula tadi fal aljawab lihamil hisab fal yu idam aku siap-siap sapa wong siap-siap sapa wong aljawab yang jawabi lihamil hisab bisa kanggo dinane landratan hisab landratan bisa di landrat Gusti Allah sak semut pudak ditakokno sawan kudu iso tanggung jawab urusan mergawe lho iki wal iku lan siksaan hati-hati nek sampean lho gak tanggung jawab neraka panggonane fikul di fi'latin dalam saben-saben kelakuan siji wa qawlatan pengucap siji kelakuan siji, pengucap siji harus dipertanggungjawabkan. Bisa nalikane wis dina kiamat wis dilandrat. Innahu alaiha wali anil mada. Innahu sak temene kelakuan wae iku lima krana apa agama nglakoni wong alaiha ing atase fi'lah. Kaula. Ayo kon pian kok ngelakoni ngene tujuannya apa ditakoni besok
Wadi anjali mada, wadi anjali mada, karena ararai opo suici-wici. Kon pian kok meratek ngono tujuane opo? Nah, tujuane diteni khairun nas anfa'uhum linnas. Bisane gerak-gerik sama manfaati untuk kepentingan orang lain. Jaman sampe ngerugekno wong liya demi keuntungan weteng sampean. Itulah gambangane. Wali anjali ma mada ya. Wani anjali mada karena arare opo swici-wici kon ngono la opo tujuane. Fa innahu yuqalu innahu yuqafu fa innahu sak temene kelakuan yuqalu iku den dawaken innahu sak temene kelakuan sak temene kelakuan iku yuqafu tajir bahkan dilandrat sapa pedagang juga aku jendek nanti landrat besok yaumal kiamat dalam dino kiamat maku li rojulin satai saben-saben wong lanang siji sampean dagang duit toko wa ben wong sitok sing tuku ben wong itu bisa ditakoni kan ben tuku ya nge wis disawurin pun kena. Jadi ditakono gak sito, jadi kau ngelih jadi menungso. Di Quran loh ya kali tani mau. Ma aku dirojuin karena ono sopa tajir. Ba aku kang dodol tajir yang rojo saya aneh swici-wici dodol apa sempet besok bakal dilandra. Terus jujur ta. Wah, ba'au syai'an waqfatan wa yukhasaw waqfatan dada ma'akul ya rajulin karena ba'au syai'an waqfatan wa yukhasaw angkul di wakilin mukhasabatan oh no ini perhubungannya mbak iku mau waqfatan hale yang udah ya makrojen karena ba'ahu sayan wakfatan hale dan debakan apa ya gak repot wayu khasa paran dan landrat sopa tajir angkuli wakidin sungguh saben saben wong suci muhasabatan hale dan teliti pedagang besok enggak cici bakal didepno karo wong sing tau tuku. Nah, lah angel aja. Piro jumlahi ala ada diman yang atasi itungani wong. Amalakan hubungan sopo tajir ing man. Jadi kabeh wong sing tau tuku lah pirang juta ya. Gak sito, gak sito. Didep no. Kala mbak du ngendika sopo setengah ulama. Roa itu ningali ingsun mbak ndot tujar ing setengahnya pedagang finawe dalam turu aku pas ngipi petuk koncoku sing dagang bien aku tuh ngucap ingsun nonjur ngipi mau jamaya ing opo fa'ala agawi soko Allah bika marang siro ih koncoku pedagang kondis mati kona alam kubur diapa no kondilan derat koyo opo. Fakola mau ngucap sopo bak de tujar koncoku ngomong nasaro alaya khomsi na alfi sokhifa nasar beber sopo Allah beber mbongkar beber alaya marang ingsun khomsi na alfi sokhifa ing seket ewu catetan catetan wah ono catetan rekaman seket ewu dibuka kabeh kongon mempertanggungjawabkan. Aku itu mengkong ngecap sapa ingsun hadihi kulluha
mu'amalatun nas. Hadi utawi ikilah dirujui kakano rujui simpenai bunda hari utawi ikilah khomsina alfi sohifah ya kula sekabeng hari udhunubun piro-piro dosa. Lho apa urusan dosa yang dibongkar sampai samunakai mboten. Maka orang nanti kau baktu tujar hadhi utawi ikilah khomsina alfi iku mu'amalatuna hubungan kerjone para menungso-menungso biadati kuli insan klan saitungan eskabe yang menungso amal tukang hubungan kerjo ingsun hu ingkulu insan di dunia yang dalam dunia ini bukan urusan dosa. Ngipi mau iki urusane kula hubungan kerja jaman nok donya kalih menungso-menungso kabeh ditakoni sampe ana 50.000 lebih wong sing tau tuku nok tokoku tuku nok warungku likuli insane kudu saben-saben menungso siji sohi patutai caketan saben menungso nggawa rekaman nusrotakan den ijek no kan gak dibukati kumpul no hubungan baik Sulaiman hubungan baik apa Durrahman hubungan baik Muhammad kabeh dibongkar diri-diri fima in dalam kelakuan-kelakuan baini antarane ingsun wabai naulan antarane kulu insanin no min awali mu'amalati mulai kawitani hubungan kerja ni wong ya tajir wong ila akhirnya saya pungkasane muamalah ya mulai dagang ya sampai mati harus dipertanggungjawabkan harus jujur apa enggak iki abote dadi menungso ya ajaran malaikat gak wani dadi menungso tanggung jawab ya abot maha maha alal muktasab fi amali bahasa utawi ikilah apa cah rujui ke ono rujui ya nah bahasa utawi ikilah simparemparek ya ya wal mu'amalah ya gak ada ya ini mucah iku ma alal mutama iku tugas-tugas yo kelakuan-kelakuan alal muktasibi ngatasi wong kang kerja fi amale dan penggaweane muktasib yo ngurusi wong dagang wong kerja harus tanggung jawab tentang jujure minal adli sangko jujure tak adile wal iksanan agai kebagusan wis jujur takon jaman dagang biyen ayo wis agai kebagusan ta was syafaqah lan welas asih gambangane ala dine ngatasi agama apa wis apik ta nata agamane ibadah kaliyat wiritan to cah wiritan majeng ngomong tasbihku gampang ya sapa gak iso tapi nek dagang dan jujur raiki ama si jenis hatim bisa ono pertama kali saya melebus suarga itu sopo pedagang sing jujur wiritan dibokari pedagang jujur kok uang ini gak mau pakat kasarane wa ini tasoro alal adli wa ini tasoro alal adli kana minas sholihin lamun netepi ya lamun netepi sapa muktasib mau ala adi ngatasi jujur nek ana wong dagang nang jujur ana mongko ana muktasib dhuwur
Iku minas solihin setang saya wong kang bagus-bagus kelakuan. Wah, ini ono wong dagang nang jujur. Dadi wali ini Gusti Allah. Angel dadaan. Jadi total aja alon-alon sampai iso kaya apa. Wa in adofa ilaihi al-ihsan. Lamun ngumpulaken sopo muktasib ya, rujuknya muktasib ya. Ilahi maring-maring ngarpas ya ail adli no ya alisan yang agawe kebagusan yang pedagang wis jujur dadan kelakuane apik seneng bantu marang wong sing tuku karena mongko ono sopo muketasib wong bergaya mau iku minal mukarrabin istansi wongkang parek marang Gusti Allah dati wong sing parek marang Gusti Allah dati wali ini Gusti Allah ya. Wa in ro'a ma'adhalika lamun jogo sopa muktasib ma'adhalika sartana mengkona mengko ail ihsan ya wadah ifadin yang tugas-tugas yang aku mau usmur gawene jujur loman lo saya sembayangi posone saya gak mupakat seregepi kama yakaro kama zukiro kama koi barang zukiro kang den cerita nopo ma filbabil khomis yang dalam bab kang nomor limo bagaimana kana mongko ono sapa al muktasib ono iku minas sidikin setengah sewong kambalo temen kape taya isan jadi kape mu iso lo saman jadi wali ini Gusti Allah liwat dagang liwat mergawi asal jujur gak mbujuan loman seneng bantu wallahu a'lam bisawab kalangan kabeneran tamawi sempurna kitab adabil kasbah kitab toto kromone mergawi wama isyalan dolek pengupo jiwa abe mau bihamdillah lantar muji mara Allah waman nihi lan kaluk kanugrah yang Gusti atau peparingi Gusti Allah habis sesuk ganti kitabul halal wal haram ku sesuk saiki ganti sisine ae. Ila arota nalikane ngarepno sira ngarepno sapa sira apa ya mata apa itu arota alibe insirofi ya insirof arota insirofahu ya insirafil kosam insirafahu ing urusan wis mana-mana meraktek napa ya praktekno rujuke ring dijamung gak aduh sohihin kabehnya sohihin ya isram mongko ndonga sira ngono gampangane ja alqasam ing qasam yo tu qasam ditata kangge donga la dongane qasam kaya apa wae utawa qasam ora antah kula entuk ngucap sira wis gak kena dimaknani bahin
romlihin di mau unfurin wa khofaha wa sikola wa khofa wa ikhfa de wa ikhfa fan wa sikolan wa ikhfa fan enteng wa sikolalan abut ya ayyuhalladzina amanu diwaca eling-eling wong mukmin idzanu diari sholat nalikane dipanggil ya diadzani dipanggil di sholat apa enggak sholat Jumat sholat miyaumil Jumat sanggo dina Jumat ana adzan ya tinggal kabeh penggawean nang budare masjid terus nang ila akhir surat pas au ila zikri wa darul baina pihakina jiktum kan hakim barang jiktum kang lakoni sira kabeh min ajali sang mangsane ma to'in hale pada manut kabeh insarifu min ajibu ya rosiro kabeh min ajli sang ara-arae iki rujuk mengarep ya ini sekok samre ya arare kosa mak zuzina khalitin mulia no kabeh mukromin podo maknane dan mulia no kabeh dalika tahwifun mirrobikum dalika utai mengkono mukro kelakuan Quran ya ya gak roh kawitanya tahwifun iku ngen tahwifun keringanan ya nyerobikum sanggo pangeran sampean kabeh termasuk bantuan keringanan tuhan Gusti Allah waroh malan kasih sayang ya Allah wes iya zul zilatil ardu zil zalaha terus nanti nanti kan gunjang ganjing apa bumi lawan gunjang ganjingnya bumi sampai dino kiamat ilang kau ini sampai dawe yang Gusti Allah Ta'ala astata murad maritnya astata barokallah muka-muka paring barokah sopa Allah fiku marang sirokabe wa alaik walan marang sirokabe wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim tek mak gampang dah ngono kuwi. Wa ya arta nalikane ngarepno sira sur'a musabin. Taktub ala kafihi. Sur'a musabin, terus saiki kok penak wae ya. Nek ana wong keblaen supaya mana pinak ya akhir pirang-pirang tapi gak podo ya faizah arsar amusobin ing nyemaput no wong kang lana wong kang kena gangguan kebelahan waktu nulis sosial ala kafe ngatasi epek-epek musobin no epek-epek tulis ha watak merintah no sira hu ing usap wong sing kena kesurupan ya gampangane on mandeng ayan durung yen ningali musab fi kafe dalam epek-epek musab no epek-epek sama tulis ha telu mari kon mak pandeng iku pendeli ojo ketep-ketep
waktu akhir ngobongono dupo siro diobongi dupo bihasa lubani kan menyan Arab kan apa gak repot ya diobongi menyan Arab, menyan Jawa kene. Ya karen kang lanang ono menyan wedok ono menyan lanang fa innahu yansariu fa inna sa'atamu sopian sariu iku ora sadar sapa musuh mau semaput fa iza arata nang kene arep sir ifa ko tau marasaken musuh semaput kae lene iku padha merek nek pencak setruman ya bisane sadar maneh famsah al-kafa famsah moko musapono sya al-kafa epe-epe al-kafa epe-epe diusapi we sadar maneh kakaruan wa iya arotan nalikane ngarep nosopo siro tayi jahatin ing makna asli ya akhir itu ingrigah no wong suwiji ingrigah mulai so seneng baik sampean mulai so arep baik sampean tahi mulai gelemoro dan sampean caranya kaya apa waktu mengkonduli sosial al-khotam yang khotam jimat dhuwur iku lho gambar iku ditulis alamat Qur'an denderangno alakhir kote ning atase ing atase min atharil matlub ning atase apa cah sak suwean lho ya sak suwean min atharil matlub saka bekase pakaiane wong kang sampean subri bekase pakaiane matlub wis saya sampean kepengin ono pacar sampean cek tergila-gila godhok sampean sampean colong bekase pakaiane ala sakwaten niatin nek gak duwe bekas pakaiane gak ono ya ganti ing atase genteng mentah sakwaten ya golek genteng sing durung diobong wis suma suma-suma ibe gak kata aujib oh kari-kari niki sing anu salah ya sing bener aukit ngaku kop gak dal gak jim tulis ni sore aukit ngurupno siro ngurupno sapa siro al ngurupno al-athar yang bekasnya pakaiannya mau bisa itu kayak lengoti bin kang wangi lo ngeletik ya dikaya apa visi rojin yang dalam lampu digawe apa sumbu ini lampu diuripi dikaya sama no advan atau mendemo siro asa asakfah yang genteng mentah genteng sama tulisan pendem finar yang dalam geni ngisori geni nalikane adang wa azim lan dungana no siro bila kosam kan kosam yang duro diwancana kosam itu sabah amaratin pitung ambalan wa anta ta sira ku tambah khuru ngobong dupa sira ngobong menyan ya bijawiyen ka menyan jo wa kandar ya namanya menyan kandar ka ana cara jawane menyan kandar wa innal matu sak temene wong kang subu saman supre pacar sama sing gak mulih-mulih langsung yang dulu teko matlub ilaika marang sira ilaiki wena ya wedok
teko kok dalu-dalu kok teko kang kangen. Iye maneh wae ya arep tanalikane ngarepno sira. Padha maneh iki. Mahabbatane den cintai nek sampeyan kepengin dicintai Pak Lurah. Waktu pengen nulis sosial al khotam ing khotam al mal Quran ditara khotam durut segi empat ya saman tulis ditulis apa ala baito dene ngatas sendok iya angel ya amune sendok gede gak kamu itu binti yaumia kan metu ono ing dinane baito sendok sing gek tas metu dina iku jangan sendok sing pirang-pirang ulan. Dhuwure ana sing kurang. Wama'ahu al-akhru, turun dhuwure wama'ahu. Wama'ahu lan sarbani. Sarbani apa cak baidoh ya. Al-akhru utai huruf an-nariyah kang bangsa geni. Khotri cak wama ahu aima al khotam ya nulis khotam duriku tambah huruf-huruf nariyah diapa lor huruf nariyah wabakhir ha ngobongono tupo siroha ing ngobongono tupo kok ha ya khotam baidoh ya haim baidoh bijawi kawan menyan jowo jowo metunuk ini menyani makandar minyak kandar menyan kandar wakrok macakno sih alaiya yang atasnya baidoh ndok sing saman tulisi umus saman macakno alkosam ing dungo kosam dungo ni wis nur. Sampai amaratin pitung ambalan sumaj alukar dadek no siro haing baindo finari yang dalam geni saman pendem no isore geni wah pacare tangroni ngali siang ajaban yang keanehan keanehan dulai sampean lungering di gudak gandoli bukong sampean wa ida arutan alikani arut nosiro akdalisanin mu'din yang nutup cangkeme wong mu'din kang larak no bi bicara sama gak dilok no mis gak dipisau cek meneng caranya faktub mongkon nulis sosial al khotam yang khotam dur no ditulis al madkur kang den terang no Aidon Khalimana ditulis fika giden dalam kertas au waroki ghozale atau godong ghozal kene gak ono godong ghozal kene godong ya saya sendiri gawe godong suruh kene sing paling mandi godong suruh bimiskin wazak pare kawan lengo misik zak paron wama iwirden banyu mawar wabakhir apa ngono dupa sira bijawian kandu metu maneh mayan jowo wakandarin menyan kandar wakrok macakno sira alkosame kosam sing saman tulis mau sampai amarotin pitung ambalan hitungani disik sumah milo kadek-kadek ngowo sopo sira huing khotam tulisan khotam durmo sama sa'i para mongkoni ngali siro aja baneng keanehan keanehan gak wani ngomong wisan wong sing miso isan bendina malah malah sayang sayang sampai sampean wis gak miso i wajah arutan alikane ngarepno siro halamar budin yang ngudari wong kang den dan santet no ya amas kon lawan tang den sihir nonong di santet wong carane cek udar cek melayu santete santet dong elek waktu mongko nulis sira al khotam e khotam dhuwur ku ditulis ya
Al-Madkur kang dinterang sama gambar khotam mau. Wahala noki watangane khotam Al-Qasam tetungo kosame ditulis dhuwur yo. Ditulis fi kagitin yang dalam kertas awaroki gozal atau godong. Wih no kene maknanya godong suruh ya, gampang, gak ada mana kok, gak godong suruh. Ditulis bimiskin wa za'faranin wa ma'i wirdin banyu banyak babay banyu mawar. Ini saman-saman tulis wa bakhiru ngobongono dupo siro kanggu kentekano khadam lho. Hu ing khotam biudiyadin biudinidin lan kayu garu ya. Wajah wala menyanjo makro amaca sapa sira diwacakno ya alaiha ing atase alaiha ing atase khotam ya alaiha berarti alaihi alqasam dungo qasame wingi bahin roma sapi turu dewi ping pitu gak akeh-akeh pitung marote pitung ambalan wa antau ta sampean tabhuru ngobong dupa sampean kong nekano khadam tanpa hubungan sing gandane wangi khadam gak teko nekano karyawan ya gak dikai apa ya bungkusan gak teko man hamalau man utai sabar hamalai kunggowo sopo mandu ing khotam ini sama sa'i ya khotam sing gawe mau zahabah moko ilang mampu barang ya penyakit-penyakit sapi turute bi kang ana ing man mau ma bihi mampu barang keliru ya bihi kang ana ing marbut nih marbut ilang kabeh santete udar kabeh biasane nek kapan udar ana swara dhuwur dhuwur ku tatapan antara donga elek karo donga apik dadi gak mesti dhuwur ku nyantet kadang-kadang donga sampean natap donga eleke mungsuh sampean saengga dimurkai bledek tatapane dhuwur mbeluk ngono jo kaget ngono alhamdulillah lho wis sirna sawangane iku wa ya arota.